Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Balik mana karo nyonge Sero ngapak. Hari ini aku pengen nyeneng-nyeneng kok anak. Main apa kelah? Main pasir ajaib. Main pasir ajaib. Pasir. Aku pengen healing, bro. Rasane pekerjaan cowape ya, guys. Pengen jarene mau pas live. Jadi netizen kono loro galau healing karo nope. Nope kan lagi seneng-senenge rapi kok ngajak healing. Aku tak healing dewi bae. Mumpung enek masku so nyupir, aku ku gawe mobile Pak Tukang, guys. Mobile Pak Tukang tak gawe. Golek gratisan. Jadi ini Mas Rizky gak popo, Mbak. Kayen. Iki kan maksih aku. Masku karo cah-cah iki lho. Lan endi sih anu di Pak? Kalau kata Pak. Oh, anak-anakku pokoknya tekan kene ya wis digolek ingin iki to. Seneng-seneng. Piye, guys? Apa? Padha seneng healing gak? Nah, aku lagi healing iki lho. Lah aku wis suwi ra healing lho, malah tuwek tau. Pikirane nang omah, gak mikirno pekerjaan. Maksudnya seneng-seneng kan bawa itu. Ya ora apa-apa. Yang penting anak seneng, badan sehat. Yo ra, guys. Mosok to aku leh ngamerane wi mare mumet. Yo sepurane wae, bro. Maklum mbok-mbok. Lagi ngamerane terus kok anake arep tiba arep apa ya wis gagi ae, tangan wis goyang. Yo sepurane ya, guys. Oke, dolan, guys. Seru. Maksih channel e beli apa mbok kene kono? Wes sesih yo engko seton, tani adine dolanan. Mas kulo yo lagi sibuk ngonten. Padha kontene. Padha kontene, bro, bro. Ra apa-apa. Pintar to. Yo yo lah, nek mobil nganggur terus sejak ngalih-alih dipan nyupiri. Ada super gratis, bro. Nabil, ayo Rene, kapan Rene ada dulan? Bil, bapakmu tajak Bil, jalan-jalan Bil. Syukur, weh, kayak sampean lah. Aku seneng wisan, guys. Apa? Anu mau mam jajan loh. Ini alun-alun caruban, bro. Wah, wow, rame juga, bro. Ternyata kalau masan mana? Rame juga, bro. Ternyata, masa ini kita muter, ini kita ngalun. Rame wae, bro, bro. Hai, ade-ade, main lah. Ayo, siapa mau main? Aku promosi ya, guys. Tak promosi lagi loh. Ada mewarnai, bro. Anakku pingin. Yuk, kok saya gantian adine saya tau. Ayo warnai. Ucokku tak melok, mbok teh. Aja iya ora gelem melok. Jauh. Mentah-mentah numpak kelas bot wedi isin, bro, isin. Mentale bojoku mental keok. Kan iso ning arep main duri. Oh iya. Mentalmu ayahmu keok ya. Isin, padahal kan kita enggak mencuri, bro. Kita kan hanya naik seperti itu buat senang-senang. Kita senang-senang, bro, mencari suasana baru. Sombeng ya acaranya, guys. Guys, makanya aku pengen healing ya Allah, ngilangi pening di kepala. Aslinya ya benar, aku gak melok, tapi melok mikir, bro. Sing jenengane keluarga lagi enak apa-apa ya malah mikir ngatur ini dan itu toh. Coba ya, guys. Keluarga-keluarga di sampean lagi enak acara malah mikir lah. Pasti malah mikir. Aku malah mikir karo tenaga. Ya maklum lah ibu-ibu. Ikut merasakan repot. Tambah anakku rewel. Ndek wingi ning Blora aku ya seneng, guys. Seneng temu artis-artis banyak, bro. Lho, ini suasana nih.
rame juga. Wis ya, Bro. Wana lagu bareng. Hey guys, irungku meler, guys. Wedes bolo makan jajan. Ora enak. Ternyata gak ada. Ki oleh musik kan, Bu Yu, cilik nata ya. Mau dijak ira gelem, kayak nusul. Jadi anggere ngomong tau nyusul. Ayo enak anu Pak karepku kowe iki nang arep. Mas Uyo harus jalan. Ini gurih we bro. Cuka ini gurih mangkate doan se. Dia nantang. Bucai nantang. Kita berpokono bangutin cek selamatan. Nah terus Arnon ane nanggung arule. Baik nunggu nih. Nunggu nih. Adalah aku ngamera nih ngene jadi goyang goyang. Kau. Tapi jadi ini goyang. So, pulihnya digoyang, nanti bergoyang, guys. Bojoku sempro lah. Padunara kalau mau pak close back tau. Bojoku isin. Ya, semayanan di awan mau enggak lah. Nah, aku yang semayanan karena aku pak close. Iya, Bu. Awan mau dong. Bang, ini ngomong-ngomong. Wah, Pak Misita yang dintena Mbak Yune, Bu. Bro. Ini tuh tuh. Tokona kan. Tokona ya, kan tuh, kan tuh. Karo penyu. Dong. Eh. Tokona, tokona. Kita. Hah? Kowe ae iki lho ngonten ora. Ndang iki lho dhewe kok yo. Kontoku ope anu. Keker-kekeran. Aku mau rono nang musik kopi regres. Kita. Atek. Ngerti Pak D tuyo neng di ke? Gue motoran ke aku. Ya. Motor anu ngono ke? Ke asik Pak motor. Cari suasana. Yo yo kok tuku nang ndak dolan nang sak ngudolan nang kok tak tumbas. Kita. Astagfirullah, ngene ki lho bolo. Liburan karo keluarga geger. Mbok ane pengen healing ora iso lho. Pan healing guys. Jangan hilangi pikiran sumpek. Sumpek, sumpek, sumpek. Pedes guys, man jajan pedes. Oke, hari ini sepi lagi bro. Mas Decoy kembali naik motor. Hari Otang pun sudah pergi guys, aku lagi pamiti karena aku lagi lungo bagi jajan mau karo mami, mau karo mami bagi jajan harap tak konten gak sedulang bagi jajan yuk tangga-tangganya bro DKI saite-saite jajan komblore. Terus ini jadi ada info ya sebentar lagi ada tamu lagi ya Allah. Tungano kita semua guys supaya kita semua baik-baik saja. Sehat selalu Mas De, awak ya. Terus Pak E ya mau dikontrol no guys. Ya Allah, anak-anak ae. Muka-muka ae dan kudu sehat kabeh ya. Dongano kabeh ya dalam keluargane nopek muka-muka sehat kabeh dan apa kok. Rasa romantis. Romantis opo? Rasa romantis. Wis kuwi era romantis sama pisan. Biyen tuh sok-sok aja. Biyen biyen. Iya. Tapi zamane. Tapi zamane saiki nyapa? Saiki wis tuwa. Enggak. Nyalir ae. Ya tuwa ya to ngono. Nyalir ae. Wis putu ndoprok ning kene wae, Bro. Karena muter yang isinya musik ini kopi rek rek gitu. Suara deh bawa terakhir. Ini dihapus ya. Iya. Tapi ngetok no kuota sih. Ya. Hancur. Hancur. Sekarang kita itu kuota.
selatan. Uang ini jak dulen malah padha ndulek ning petengan ngene saja ya opo. Padha dicai jalan-jalan ndulek. Piye to? Lah iki ndulek ning kene. Nah, yo, dulu lah ini ni petengan. Karena gorengan. Gaya mi. Plastik rok. Gorengan apa mi lah? Telung plastik. Masa? Anu jarene iki sepi biasane rame karena akeh tontonan tok lho. Kan ning Skorja enek. Ning Skorja enek pasar malam enek. Pasar malam. Oke, dadi ne anu sepi kene, Bro. Sepi, Bro. Sakimpul ya. Enak dong. Ora we musike. Alah. Ora. Iki ne suara adoh gak nyantol. Wih, alah. Wis kumat tadi londongku. Mak. Wis. Wis. Gak asik iki. Pokoknya ada yang doprok, yang ada yang doprok.